Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini, mau ngapain, mau kemana, yuk. Hei mas, apa di sat ae? Ini jiko nggo tangan penak iki. Nek di sat. Heeh. Ayo jari dulu ono Iya toh, iya satu. Cek kangkung, guys. Lumayan nih. Di sayur. Ini kangkung anu. Kangkung di sayur iki, guys. Timbangane diles-iles iki. Ngaran tadi aku telak diles-iles wong-wong. Di dalan bakul. Walah, jual yo tau sapira kok. Weh, jadi nganu kok. Ora iso. Tak sayur dhewe reke. Ora bisa ora iso. Gopo? Angel yo nyeroki. Halo. Lumayan ki kena di sayur. Nggak beli, kita kan nggak beli, guys. Kita tandurannya mah anang padahal. Sing mantep. Kalau panen iwak nih. Wong Gautnya yaya karo imam. Ya, mama kata kok lu. Bisa rono. itu bisa mati iwak, guys. Dolah kena iki. Oke. Oh. Ngomong itu iso kan ini. Carane piye iki godhong. Mam di mam ya. Mam, ayo, Mam ayo. Kayaknya wong iso, Mam. Iwak, Mam. Ora iwak. Paralon cuman. Paralon. Kira nak buat sat selenger. Kan bos, pepet nopas bulan ini. Itu tapi pepet no anu, pepet rawolian. Kamu kono kan dulu. Nah, iki mepet lho. Sing iso iki wong kan naik bocah iki.
Halo Mas. Mam. Ayo selamat wae. Ora ono wong blas no. Pak. Wae dipanen, Guys. Lanjut nanti kalau dulu. Wae do minggir, Mas. Wae do minggir. Tak sate pisan ben padha ngewetan. Lumayan guys, dapat banyak deh. Timbangi guys. Sudah timbangi ya. Ya dalam timbangan. Nah, ane wak we. Lu makane wak nang ngono we. Awas. Ya ta iki? Iya. Nah. Coba coba iki coba. Coba tenan. Ruangan lele lho teh. Minggir Pak, yo ae Pak. Mojo ae. Oleh ora minggir. Kulinane nyerok tanah yo. Anune ora dibecek. Pasale janganane mampu anu yo anu ae. Diwarai barang kok yo. Dilong ya teh banyune. Kakean. Gak urung iso ae. Urung iso ae. Lak wis iso. Sone, anune. Nah, iki enak Pak. Oh, sok gawe ngono lho Pak Ketua ya. Lah iki kok ayakane ning ndi Pak? Hah? Ayakane, lebune. Ayakane lebone kolam kono lho. Anu. Kolam apa? Coba Pak. Apa jadi ketong sih? Ketong kok kolane tembung. Kolam enak panen. Lah ya, tembungne kolam kono lho. Kono nek sing nganggur pira ta? Oh, akeh nganggur. 8 to. Di seri iki. 8 to. Gak kolame sing kosong kaya 8. Telat mau jadi pancingan lho, Pak. Ning lemah iki cepet menang cepet gede ya. Lemah. Ya kuwi. Tapi ya kuwi repote panene, Pak. Aneh ora kuwi. Ora terima. Repot kah? Aku ampun panana awal-awal wis tenang wong ku akeh iya. Akeh lho. Wonge oke. Aduh jangan tanya. Wong sakmene mbane lho ya ora entuk iwak. Iki iwak urung nek telung sasi lho, Pak. Oh. Wis telu pas. Ini tunggale seneng kaya tanah. Iya tunggale. Oke, bosok pinter oke mah teh. Sisi ora ya. Lah kono ki Darmo kali lho kok ya. Darmo kali lho kok. Oh iya jenenge Darmo mesti kali ya. Tentu ya enak jenenge Pak Dar. Tentu kali lho. Bicara sampai ya. Yo, oh kan teh. Ngerti we. Terus aku tak balik ke Habitat ya, Bos ya. Ngono. Nah, ini to ndak. Balik Kak. Kowe nang ndi to? Kok ilangan to, Bos? Kok ilangan to saiki? Kok nek transferane kirim ning aku ngono, Mas. Iya. Siap. Kok tap ning kowe. Apa cash? Iya.
apa toh main cash. Ora Pak Ketua Jalo tak dimene. Jadi kok tinggalan nanti nunggu kanca-kanca. Iya no. Iya no Pak. Ora mungkin celah gede isu yo rumoto. Tinggalane to Dan. Ah wis mana ta tinggal piro? 1000. 100 sae. Lah gua tuku rokok karo gitu wedang. Baju iki. 500 nah. Ya. Ada mau tenang atau? Darane iki los ngono lho. Los kasih los. Ini iki wis anu bro, wis sinau. Ya iki makane karo sinau. Karo belajar, karo gak iso makane warang langsung dadi anu ilmune lho sing ilmune. Ya iki mana belajar. Lah iki aku wis aku kono kae yo wis ora maido, Pak. Mending iki wae. Mereka pakane mlebu pira anu Pak Ketua tak tekoni ra roh iki. Wah, butuhku julak njaluk ngono kok. Enak jadupane. Lah ya kan karo kan iku kan nek tinggal sinau pakane mlebu pira. Enak dadi pira. Kok tak datan. Nah, ada. Lah kono paling 1,5 ton. Sing akeh kene. Malah akeh kene, Mas. Kene engko tak delok aku apa. Enak datane. Setiap pengiriman kan pasti ada data. Heeh, engko tak pelajari. Tinggo evaluasi tinggo sinau. Tekanku lho. 0,7 lak disinkronnya keuangan bisa masuk. Tapi oleh ora masuk lak duitnya dadi Pak. Dadi duit maksudnya gak rugi ngono lho. Potong bibit, potong lak kolame kan urung iso to Pak. Ora iso. Maksudnya bibit pakan iki ora gak ngitung. Ya tak maslahi Pak karo pakan sing ada. Masih nyanda. Goblok nyebut marah sore nih, goblok. Lah ning kono ki enak wae. Kode ning ngisor kode ingah-ingih napa. Lah piye teh? Lah kabare Pak wis kono. Apa celokne kancaku tukang iwak, tapi Pak Iyas. Lho kok sak lebihan iki. Adekno wong-wong kae langsung teh. Ora main-main. Apa tas? Udah jadi piye? Bali dhewe. Oke, tak tengok deh, Mas. Iya, kan. Hati-hati. Jangan kembali ke habitat. Ya. Sing iwak kuning, Pak. Adahmu ndi, Pak? Dikelompokne maneman. Ya. Apa langsung dibeli Mas? Lah ya, tak belani. Maneman. Sangat ini. Goreng. Ayo gotong ya. Ya? Ayo gotong. Ayo. Brong Mas. Brong koyo wo. Goblok ini kan jadi iwak memang. Ulah nih, Pak. Ulah. Nek kene ulah ning isor sak ulah. Kurang. Kilo. Kilo. Tengah. 6 on. Enggak aku neng ini wapi. Bukan pakan, Pak. Proses pakan. Itu kak loro kak ya. Loro, Pak. Oh loro. Goma. Dua ember no, Pak, aku dikumpulne. Orang pinter bocor.
Ani. Lah nek orang pinter. Bunga. Pesen es apa kopi Bu? Kita order rantai, Wah. Diring. Kalau nggak aku yang mati. Kenapa nggak aku? Wah itu ya. Tapi malah disiram aja ya. Angel. Susah ngunduh ya. Karena kritik. Lah ning pulang lemah cepet kok. Panen guys, panen. Gua di Hah? Abang. Boten jeglok komisar itu. Ngono Pak. Ya, cek kok kayak udah. Lah mau coba tak? Panas yo. Panas. Lah, boleh marah. Lah, serotane ini bolong ngene. Ayo. Buka, jangan bekat ya.
Kengkot apa kabeh? Kita nih kan. Ngapa teh ngejam? Yo orang iwak iki, anak orang. Bojone luwe, Pak. Met, selesai, Met. Kenapa Pak Muga? Boleh kalau. Pak, kenapa Pak? Pak, Es teh enak ora? Oh, bener. Anu nukis sari. Anu jeruk. Itu kalau Dananya Muga, Pak, Muga kan. Hei, bos. lebumu ora kok pinggir nu. Pinggir iki sing pinggir lebana sik. Lah. Iya, Mbak, sak senengmu. Sekawan, Mbak. Tadi som. Ngawur aja. Oh, ngawur pengenan becek nih. Dipateni tenan kok. Tolong kilo, Mas. Lah, wis cinta ngomong ya. Nggih.